Mana ini?
Bye.
哇哦，哇哦，哇哦！
Waduh, apa bah? Aku lesu. Ma. Ora kudu. Masuk deh, setepulo bakso setunggal, Pak, mie ayam setunggal atau? Waduh, atas kabeh. Aduh. Ana apa? Lawak kowe sing cengking. Dasem gua ale. Dasem orang pale goblok. Yo, gue. Yo kayu lo. Waduh. Apa bawa? Oh,
kue kok bisu lah men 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 loh men men biasanya lek nganu kok nyawet ono poleh nono kue gua coba bengak bengok leh nono lepi ye wong kue ragilem ngomong woy ragilem ngomong piye ayo ditepung ake tepung ake apa? Lu woy kiki durung ngerti iki mono ana ketoprak. Ana apa, men? Ana ketoprak. Iha, iha, yoho. Iha. Ketoprak saka ngendi, men? Saka ngendi? Wong wis genah ketoprak Setya Budaya. Mijil saking Dusun Miri, Njinanten. Kecamatan Sale, Kabupaten Rembang. Iha, iha, yaho. Alah. Pimpinane sapa men? Pimpinane sapa? Pimpinane Mas Sukarman sing bagus, sing gedhe dhuwur, sing ngimut dhewe. Sukarman iku ya iku lak sing duda. Aja banter-banter leh menono. Ya wis ayo didongakno sing duwe gawe bubare nanggap ketoprak Setya Budaya mugi-mugi tambah rejeki ingkang ruah-meruah melimpah-limpah muga panjang umur. Ya. Sok nek wis bar nanggap ketoprak Setya Budaya bubar iki ya iki mongono ana hadiahe. Lho, ana hadiahe. Lah, ketoprak Setya Budaya iki asam ora ana hadiahe no. Lho, hadiahe apa? Wong sapa wae sing gelem nunggone ketoprak Setya Budaya bakal ana hadiahe. Hadiahe apa? Hadiahe ya moto karipan. Ayo melaku bareng dulu ke biar Setya Budaya no. Ayo meh.